Dudu. Iki kewan-kewan cilik-cilik ngono lho, Dok. Ora. Sugeng siang pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alon-alon Nduk, wayahe wayahe dioleni. Berjumpa lagi pemirsa di kontene Mbahyi. Iku lho Nduk, rondok diplorotno mengisor, kaose ketok ku lho. Lah kalau diangkat ngono lho sithik. Kan nduk diangkat ngene lho. Loh. Siapa Tan? Mbah. Sing tekok sapa? Bu Nurul. Oh. Panase pun aduh. Mbah Makjah perang-perang dino anu pemirsa sibuk gawe pesenan nggone bicare ya pemirsa. Rene Mbak, aku pas umbah-umbah. Nggone Makjah sik ngetero dhuwit. Intan anu kepo pengen ra motor elek semeh. Yo engko lah. Ngetero uange Makjah dulu. Aku tak cerita mbek pemirsa. Iki mang lagi ngeh nek hari Jumat. Wis janjian Dek kae, wisan karo Dek Susi, Dek Dewi karo Repa. Sesekali pas hari Jumat ngene iki masak beda-beda ya. Iki mang aku krungu kabar kok Dek Susi. Dek Susi cerita, anu Mbak Yun, Bunda Dewi arep masak oseng kacang karo filet ayam. Lah Dek Susi goreng lele. Lah Intan tak tekok, Intan pengen apa? Aku pengen sayur asem Bu mbek gorengno tempe karo endok disambel ngono iki pemirsa. Ya engko padha masak dhewe-dhewe terus nglumpuk sak dulur terus dimakan bareng-bareng. Ngono lho pemirsa. Terus porsine rasa akeh-akeh wong kadang ngono pemirsa bar buka ki terus wis tengok-tengok. Kecuali nek kaya Intan kadang terus digadu. Wis dimakan bareng-bareng kemen saling mencicipi wis pokoke sak cukupe lah masake sak piro. Walah wis baru mbah-mbah cah sayangku. Aku sampai ra tau ketemu sampean lho ngantek. Papa kerja, Mak. Oh. Pak biasa ngetero wangen jenengan ki lho, Mak. Wange tak gowo terus. Wis bar nyuci Intan wis dikomok kos ya, Mak. Aku ki pe cerita mbek sampean. Ngene. Lah sok apane nduk masak jere pengen maem beras anyar. Nek hari Sabtu Mamak gak iso, soalnya ning gone bucare. Lah aku setu genah ning gone Medion kok Bu ngono. Heeh. Ya iki leh nduk nganggo motor kuning aku ngono ndek sore. Dek, gak guys dijukuk repane. Ketoke sesuk setu ya, Mak. Iya, sesuk insyaallah HP ning Medion dekne. Terus ya wis dina Minggu ya Bu insyaallah engko tak kabari soalnya Makjah isone kuwi, Nduk. Terus iki mang Mak ceritane ngene. Iki kan dina Jumat, aku ki serangeh nek ki Jumat. Tak kira iki mang ki jek antara Rebo apa Kamis ngono. Sing yoyo anu Bude lho tek nganggo seragam pramuka le. Iya Bude wong iki dina Jumat. Wah lah Jumat le. Bude iki wis kesepakatan bersama. Engko dadi ngene, Mak. Dek Susi mbuh masak apa? Ya secukupe, Dek Dewi yo masak apa? Aku masak apa? Beda-beda ngono, Mak ya. Engko terus padha dimasak dhewe-dhewe. Engko terus diklumpukno ning gone engko makme apa ning ngarep omahe Dek Dewi apa ning gone gazebo. Engko bareng-bareng dulur telu kuwi, Mak. Engko mamak nek apik rono oke. Ngono. Sore Mak magrib ki lho, Mak. Engko selah nek sampean gelem oke. Ben rame ngono lho, Mak. Dadi engko beda-beda, Mak. Lah sing Intan ki lele nduk mau Bu aja lele yo. Ndek kan wis lele wis tak gorengno ayam. Ndekne pengene
jangan asem. Kon gorengno tempe ora usah ditepungi. Tumbar bawang nuki ya Mak ya. Terus karo sambel endok. Ndekne kono. Terus minumnya Mbak Lina apa teh hangat? Teh Mbak Lina. Mbak Lina. Teh hangat apa panas? Es. Gak tapi gak lah capcin terus Ibu Intan. Maksudnya ya digang Nduk. Masuk bar capcin dik sore wis bar bubar. Gantian apa sing seger apa. Oke, ya wis ngono ceritane ngono. Ki aku lagi ape blonjo. Kangen iki Jumat ya. Ora ngeh Mak serius. Nek selapi. Aku gak ngeh nek Jumat Mak. Kan Jumat ah kesempetan aku. Iya. Jadi gak iso ya wis. Ya sesuk ngene pucare. Terus seminggu kan seminggu seterusnya tutup gak buka kuwi nek. Wis ya Mak gak buka langganan nek wis kesel. Wis engko sampean mbek Sela nek pamane ada waktu ayo maem bareng-bareng ning gone. Iya. Engko Intan anu ya Duk ya ambek engko pesen Mbak Lina ya Duk ya ese. Iya, oke. Iki Mak ngetro wange sampean. Wes piye Duk rasane bangkeane Duk? Wis pinu. Ini Dek Susi mah ngomong ngene, Mbak Yun anu Mbak warai gawe bolu pisang. Sotengno ya. Engko mamah ya ben nyoteng, maksudnya mamah engko pe masak. Engko iki lho enek bahan-bahan. Ada ya ndi. Engko mamah ya ben gek sotengan, Dok. Ya. Kita. Mbak Weni prai. Walah. Pelas deh, ambek botol, ambekku enak gawe nang garpu ora ada kalau di meja. Sana ya Tan ya. Mau bikin kue bolu pisang. Bolu pisang. Tapi tidak bisa bikin. Yang bikin Bu Yuni. Malah yo ngene lho, Dik, iki telu. Telu ngene ya, Dik ya. Sampeyan terigu siap? Ya, iki terigu ya. Pirang kilo? Walah, Dik. Kok 3 kilo lah, Dik. Sak ukuran sak men iki terigune kayak songo sendok wae. 9 sendok. Iki sama jur. Gedangnya dijur. Iki diayak saya terigune. Kok sik aja ning kono. Ning adeh neh. Sama niki lho, kalau lagi sik. Nah, iki ya. Jadi 3 pisang. Saya bagian unyek-unyek saja karena tidak bisa. Kan ndak mundur nek wis gak ketok. Ketok apa ora? Ketok. Nek ketok yo wis rasa mundur-mundur. Sampai halus ndak apa ngene, Pak? Nek halus sithik nek. Ini Dek Susi. Loro ya, Dik ya. Loro. Terus sampean kei paneli. Paneli hak piro? Sak nene iki lho Dek Dewi, Dek Susi. Lho, kabeh iki. Ora lah, Dek. Oh, samane pisange jek sak truk pisang brokaan niku kena tunggu pirang-pirang episode. Besok neh. Iya. Iki jajal sik, sampean nggih loro. Iki kan bar iki dadi mamah ben gawe dhewe. Setelah saya culkan ben gawe konten dhewe ben masuk ning rekeninge Repa. Masuk ning gone kontene Repa. Masuk ke danaku. Ya, wis. Oh, gula. Iki telu ah? Memang telu iki gula. Iya, gulane berapa sih, Dak? Gulane kasih ojo legi-legi ya, Dik ya. Iya, betul. Manis kabeh. 5 saja. 1 2 3 4 5. Wis ojo manis-manis karena kok aku ya. Siti, ora usah, Dek. Engko kan wis enek margarin sing dienggo anu ki dadi wis rasane enak. Terus ikine sak cukupe wae, Dek. Kasih soda. Terigune kok sik, Adek. Terigune 9 sendok. Aku pakai kopi aku. Aja mbok piok sik. Iki yo dikeki sak iki le, sak sendok ngene. Sodane sak cukupe, sak pucuk ngene lho, Dek. Ya. Nah, wis. Terus sama nupiuk-nupiuk. Ya. Pakai iso ngene-ngene. Oh, gak usah. Ya, kan awakmu jejer sama Susi. Kan kok setelah hari ini saya lepaskan. Aku yo saya maksudnya saya culke ngono lho, bar tak tutoriali ngono. Ya. Wes. Heeh. Iki mah gulane wis ya, Dik ya. Iki saya tekankan iki. Sekarep ngono tok.
Yang penting gak sampai mumbluk gak apa-apa, yang penting gulane larut. Nah, sudah. Terus kemudian Dek, pisangnya masukkan. Pisang sing wis mbok lembutkan tadi. Dimasukkan kene? Iya le. Dalu ki rene, Mbak. Ya terserah padha wae. Mrono ya ora apa-apa, mrene ya ora apa-apa. Ya, ini chef aman. Sapan. Mbah pemirsa. Nah, Ini terus. terus terigune 9 sendok. Sana. Songo. Oh. Sendok. Esa disaring. Langsung, Dek. Ku lak apik toh terigune. Si. Oh. Enek dayoh ke sapa tan? Ning ngarepe Bunda Dewi ke Bunda Dewi? Gak. Lah sapa? Saya tak ingok isih. Aku ndak rebu mbok takoki kok. Dayoh aku mengkane teko. 9. Wis. Sendoknya Kopyor pemirsa. Sendoknya kecemplung pemirsa. Pemirsa. Aku tepung beras. Ora, Dek. Tepung terigu ta. Heeh. Aku terus lawan saya gak tau nggih. Kowe, Mbak. Iki. Kene, iki sampai merata, Dek. Nek merajane, Mbak. Heeh. Nih. Intan ibu juga no dendang iso, nek gak tak anu dhewe. Nah, sampai merata ya, Dik, Bro. Tuh. Heeh. Gak dikit banyu. Aja. Kayak minyak ora? Iya, minyak gorengnya Pirang liter? 3 sendok. Kok liter apa sak liter sak? Bungkus, Mbok. Kemplung kabeh. Telung sendok. Ya. Walah manis ki kok mari wis ikune manis, Dek. Iya. Setan, sabar kan. Sabar tan ngene tan. Buke tak nganu niki lho. Cidakane mah ning ndi, Dek? Iki. Tiweke ngene. Iki oh gak ya iki leh, Dek. Sing marai guri kan iki leh, Dek Susi. Margarin. Iya. Nek sampean gak enek margarin ya margono gak apa-apa, Mbok Jak. Marwoto. Iya. Sik. Temen terus dikei dandangnya ben umop sik terus lagi iki lebok. Margono. Wes dari kok sampean tak gawe konten persembahan Mama Susi minggune Repa bolu pisang Pisang. Untuk anakku yang berjodoh. iya. Engko sore kita bubur pemirsa. Neng ndi, Bu? Barengan ngarep omahe Bunda Dewi lho. Oh, bubur. Wes kuwi wis cukup Dek Dewi, Dek Susi. Wes, iya, tak wes ngono tok. Terus kasih apa no? Ora. Dia coklat-coklat gak? Nek sampean di message li apa ta apa? Yo, tuku sik. Kuwi ngono sik sing pertama, kok nek sampean pengen mengembangkan kreasi iso mbok tambahi dhewe, mbok kei message apa. Oke. Iki tak anune sik. Wis ngene tak Wes. dilebokno. Sekarang Sik, cukup dandang. dandang, heeh. Dandangnya ning ndi kan? Kayak sampe ning gone Pak Lurah. Nduk. Iki dandang iki bocor ning kena. Dandang gede apa cilik? Dandangku sedengan tak cukokno sik tak ijik sik. Saman aku ra Pateni sik, Duk, pateni sik. Patani. Duh. Betek kuwi aja mbok golap serbete dienggo iki. Iki tutupi. Ya Pak nanti kemuli. Iya, dikemuli dadi banyune ben gak netes ning roti. Apa mbok go nyerbet iki resik jere. Ini. Iya. Walah yo. Pengen mangan bolu pisang kok yo. Aku pasang. Tapi kan ya sensasinya beda lah, Dek. Gawe dhewe kan untuk konten ngono lho. Aku tak tahu dek bolu lah kayak iki saumur. Wes sama lebokno. Ngene? Iya lah, iki lebokno. Rene Tun. Buat cemplungkan. Cemplungan nih. Ibu tak sing kokono Tun, Mama Susi kancane Tun. Wis bu sing nyetene ta. Tak nyoteng ae. Wes jos iki. Kono jejer Mama Susi kono. Lah, pelan-pelan wes jos ngono lho kondiang kok. Lah. Muter. Mas delok tutorial ning YouTube kok. Jos Timbang aku mumet terus tanggal sampean. Kuwi nek sampean pengen mbok kreasi, mbok tambahi. Donat-donat nih iso. Iya. Kok pisang? Insya Allah donat pisang juga bisa. Kok paling pisangnya piro ngono Dek, tambahi tepung terigu. Master chef lah paling Diguyu ya. Ya Allah. Kok caranya kok unik Kak?
Lah Dik, master sekolah cah Dik. Lah kene ora cah Dik. Aku di sekolah, Mbak. Iya, padha le. SD, SMP, SMA. Sekolah ngawe SD. Ki mau ki buat sampah, tan Ibu kancani anu tan ngresiki ngarepan do aku. Nah, wis bener ngono tok. Wis jos gandos. Ya udah kotor ini. Bluk-bluk. Nah, ben kuwi tidak ada udara yang terjebak ngono jarene Chef Juna kae. Samane kenale ora Chef Juna, mari Chef Juni kok. Sepan. Chef Juni bagus go goreng urung nges-nges ate mbok temlong nang Dik. Iya. Wis ngono ta, wis saiki sampean bar iki ndang gawe apa jenenge? Iya le. Aku berarti ora saya tak isa-isa iki. Iki dienggo nganu, apa jenenge pisang le, heeh telu. Wis sampean dhewe kuwi tanpaku ya, berarti ndang lebokno kontene Repa. Jangan lupa saksikan Master Susi. Master Sepan. Apa gawe? Aja guyu tan. Bangkane lara. Bagaimana melawan? Aku pengen masak es goreng tan. Enak kan? Tenang ya tan. Pokok iya Intan iki ngene pemirsa angger jam yang mene. Urus yang bawa tan, saya kan lorong. Pokoknya ya jam menjelang ajeng setengah kalih ngoten niku pemirsa apa tantene masakno yayu apa masakno bayi iki ambune kan seger ya. Bu bangkean kula ora. Hubungane apa? Kali ayo paham. Wis tan ra apa-apa. Sik enteni sik Dik cek ngos-ngos urung ngos-ngos. Suara dendangnya sudah berbunyi. Kuwi ndek biyen enek bedekan. Digendong nangis, didonke meneng. Kuwi apa? Gandang. Nah, nek saiki ora dandang. Digendong nangis, didonke meneng. Apa? Kinara. Iya, bener. Kinara ki nek digendong kan kadang ra betah to nangis, tapi nek didonke mlaku terus ya bener, Dik. Kinara. Kinara lapin. Wis enteni kuwi 20 menit. 20 menit wis ndang sampai jam mbah jam bule kurang jam 9:30. sama nih gak ndek jam Dik. Gak. Ya Dik tak tukokno Dik, aku tak ngajak Intan. Ayo Tan. Ayo tuku jam Tan, lek Susi jame urung dipasang, tapi janji sampean tak tumbasno kudu mbok pasang ning kene. Ya tak tulisane gambar. Wah. Aku tak tuku jam nek no. Ayo Tan. 20 menit ya. 20 utawa selawe. Wis mbok buka-buka wis ben ki. Walah iki. Ning kene aku tak golekno jam adikku, jame ora eneng. Ayo Tan, golek jam Tan. Adikku pengen belajar gawe bolu pisang. Tan? Ayo numbasno jam lek encus. Ora kecek tanganku. Heeh. Kayak sijik tangane. Yo. Sek, enteni Bu. Wis dintas lek sus apa urung? Mama Susi ndi? Mama cus. Iki lho. Wis enek 20 menit, Dek. Wis enek 20 menit. Pakai ya dia, Mas. Iki apa jam? Oma Mbak Susi belum duwe jam lho. Yo. Ora tak ketokno wis mateng, wis mateng. Wis mateng. Sampai enek penebah bersih ya, Dek. Enek penebah bersih jukono dhuwure. Kuwi ben supaya sampean lebih atine sampean ora sumelang. Dadi nek ijek enek nit mbok ngenekno tir ngono kuwi teles. Kuwi berarti ijek mentah. Nah. Wis sampean tak gawe lebokno ning kontene Pawa Repa Salwa. Mau bikin bolu pisang Mama Susi. Iya, betul. Nek nggo suguhan ya. Gak apa-apa Ren. Orang tak ketok orang. Nih, ikan resik ya, buka colong buka. Nah, ngene lho Dik. Ambil. Bir. Nek iki sampean plurut, ngene ketoke wis aman. Cis. Berarti sudah mateng. Iki harus dingasih. Iya wis nek sampean merasa kurang cis ya Cos. wis kok ora cis ya cos. Wis mateng iki. Iki nang. Lah jame sampean wis enek 20 menit.
Wis ngono kok. Kita pesen nek ngono ya. Lah iya kan wis mateng nek mentah ki ndekne jek ngene iki jek nek kandile. Wes sampean ndang gawe saiki. Oke. Mama Susi mau bikin bolu pisang sendiri. Nanti bisa dilihat di konten Reva Zalwa. Oke, wes ki nanti juga tak piring. Wes ki. Jam untuk Mama Susi nanti pasang. Anak nanti. Yang kosek lah ben dipasang Repa. Kosek aja engko ben dipasang Repane kene lho, Dok. Dalem. Tepungnya Mas sama. Iya. Itu Kok gulane 7 to, Dik? Aja legi-legi 5 ae. 5, heeh. Ora ah, 5 jere. Wah, alah, yo. Sampai nek kakean gula ki kok manis. Soale gedangnya manis. Oh, alah. Wes ngono tak. Loh, jelas tak. Wes kan dipasang Mama Susi. Ini waktu menunjukkan pukul jam 09.00. Nah, kan? Cukup. Oke, ini kan. Nah, oke, wes cocok sekali. Cak mene jero ngono sih. Ora ya. Pintas. Panas yo, Mbak. Iya, cek panas ya Dek, sik. Nganggo kuwi lho, biasanya nggo tak cepet kanan kiri ben rondo anu sik. Cepet aku ning ngono iku. Sik sabar sik, penting wis dadi iki. Iki punya ente, Bu. Panas pemirsa. Apa, Dok? Iya, wis ben dienggo gawe mamah neh. Aja lali engko iki. Sik, Mbak, tak suwe. Ayo, tahan. Ini, Dek. Langsung menjadi mencolok. Oke, wes. Tendang. Tinggal mengiris-iris. Iya, ngenteni randa adem ke sampean. Oh, harum ya. Harum tan. Piye tan harum tan? Boyong loro ora? Boyong sampean ki mesti ngono. Wes, iki tak gawene iku sampean kaineh ya, Dek. Wes, ayo tan kita pulang. Boyong loro tak kei. Ora boyoke gak sakit tok. Oke. Digodho balik, Cus. Ben sik, Dok, ben digo Mama Susi. Oh, guntinge tok sing dijukok, Dek. Oke. Carane tes rasa ki ngene, Dek. Mbah iki cipi saiki rasane piye ngono. Ki Mbah Lam. Masak. Wis dadi. Ben gawe dhewe iki tak tinggal bahane. Iki ben gawe dhewe pemirsa. Bayi cek sare. Saatnya kita lanjut pemirsa. Walah. Oh, mripate. Golek 3 menit ki lho pemirsa aku. Jere sapa ya? Dik Susi ki mang ben rondok garing, Mbak. Wis iso diadai ning toples disimpen. Terima kasih nggih untuk pemirsa yang memberikan tutorial cara memasaknya ini tepung sagu. Ini asli dari sahabatnya Repa yang baru pulang dari Papua. Dari Irian apa Papua ngono lho. Lah iki sing nggone Bu Yuni iki. Di tengah lho nguncis iki. Wes kesepakatan tadi wis bercerita-cerita nggih. Dek Dewi harap nomes kacang karo ayam avialet, iya ayam pilet. Aku sayur asem, gawe pelas, goreng tempe sambil endok. Wes. Dek Susi gawe lele, sayur bening. Wes ngono tak. Aku pe apa lah? Oh iya, kuncinya tadi ndok lali aku. Aja HP terus aduk. Kok jare pe mbok kancani ning omah ngarep. Iya engko ae. Engko.
Nggih pun pemirsa, demikian nggih cerita hari ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Kintuk koro Hashim lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Kita doakan bersama. Iya sih toh. Kita doakan bersama-sama. Nggih. Bude saya sing ibuke Mbak Nana nggih. Ibuke Mbak Nana kan sekarang di rumah sakit. Mugi-mugi enggal paringi saras. Jadi Desam itu kakaknya Bayi yang kedua. Sing setiap ada acara mesti takjak ngancani aku kula pemirsa. Istrinya Bude Jasni lagi gerah sudah 12 hari. Tenggriya sakit nggih. Semoga-moga ada keajaiban, ada kekuatan dari doa, tembus langit, diijabah Allah, paringi kesembuhan. Karena menurut saya itu, kalau Allah sudah berkehendak, kun fayakun, jadi maka jadilah, dan tidak ada sesuatu yang mustahil ya. Kalau Allah sampun berkehendak. Saya ngalami dewe, keluarga saya ngalami dewe. Keajaiban doa, kekuatan doa, dan nggih pokoknya iki sing terjadi ning gone ibuku nggih saat itu dokter ngendikan piye aku ambek Dek Dewi berharap doa kayak pemirsa. Akhirnya Allah memberikan kesempatan Bayi paringi sehat kembali, alhamdulillah. Berangsur-angsur, moga-moga keajaiban dari Allah ini juga untuk bude saya ya. Pamit dulu ya pemirsa. Hashim rambut anoni. Oh iya, Hasim juga lagi sakit pemirsa. Hasim itu anaknya Mbak Nana ya lagi awake panas, muga-muga ndang paringi sehat kembali. Pun pemirsa kami pamit dulu nggih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.